santen sing tuwek. Nek dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau enom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom jek energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kan ya, Pak. Rujak cingur. Kayak gedange tuwek apa nom? Gedang